Selamat pagi teman-teman. Mama iki arep iku ndo delimo. Gak delimo ne mama sih, delimo ne konggone mama cuma diinani kon tak jawab lah kon jiko kabeh. Kene ponakane mama arep mitoni. Ayo ayo undur delimo ya. Iki delimone sakjane iku panggone tanggal 16 cuman gara-gara wedi nak ndang bosok dadi sak jiko saiki terus ceblok boeman mata ondo iki nggone bunda hati matur suwun bunda hati delimone. Ini hasil panen delimanya teman-teman. Terima kasih Bunda Harti delimanya.